Wow. Di sini dikasih hiburan gratis loh ya. Dikasih hiburan gratis. Awe dhewe pagah los. Durusi panitia. Wes, kayak gak geger, Nduk. Oh. Sikile kecepit. Ora. Klutuk. Klutuk. Oke, teman-teman semuanya luar biasa jawaban. Ya semangat, yo mas, ya. Pi mas. Badut toh. Kiu kiu. Cukur cukur. Apa mana jalur ane? Ya turuti. Petrusi Buri, saya nanggap sampean kabeh penting goyang aman. Jambot tepuk tangan! Wey! Thank you.
joget. Si joget kursi panitia teman-teman. Thank you.
Nusantara. Pemuda Jambon. Bye.
tresno segampang iku. Apa kowe suaranya mana? Marang sumpah sing mbok sanggupi, janji sing piye jarene apa pancen aku pedi, apa wis suwe sing luwe kok aku. Aku terima nampak tapi hatiku relilo, nyasiramu bisa tengok liyo. Bareng ya. Bandung aku tekan tuwo nganti sing wisane nyawa, kang mas aku percaya kowe ra gak
Ya mong siji, ya mong kowe tekan mati. Yo Arisa. Nyanyi bareng-bareng lagi ya. Pasrane kabeh karo Gusti, utane sore sing dadi saksi. Nalika kabeh iki tak lakon ikhlas ati, muga Gusti waringi tenang sing tampi. Thank you.
Jambon, luar biasa. Oh, yeah.
nuruti apa kepu nyatani hatimu itu goaku. Arepo kedene rasa tresnaku sakjero I'm not afraid to die.
kembali, oke? Ditunggu. Yang di belakang masih banyak yang rancak-rancak ya. Pasukan goyangannya jabot, luar biasa.